duweke sapa dik lambenya tisya duwek lambe tipis duweke sapa dik lambe tipis ya duwek bangkeane duweke sapa bangkeane ya duwek iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye dik duweke sapa dik iki piye tenanan Mas Boleh sama Sari Gaza Audio terima kasih Mas Kunten terima kasih sapa dik batuane yo duwek ireng bangir duweke sapa dik ireng bangir yo duwek untung ramos duweke sapa dik itu ramos yo duwekku Mas bangkeane duweke sapa dik bangkeane yo duwek iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe Pelangi campur sari iya Mas Bapak Gaza Audio Ratu Leting terima kasih Mas Kuntet matur nuwun yo wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir wong yen lagi kepikat Mas ra peduli donya kiamat najan lagi bokek di ruang degradeng jarine wis jodoh apa-apa duweke wong loro wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi nadyan aku lali nadyan ra duwe duwe direwangi gede-gede jarine wis jodoh apa-apa duweke wong loro Bathong Ganong duweke sapa dik Bathong Ganong duwe gak rencer Mata PC duweke sapa dik moto PC duweku Ireng Bangir duweke sapa dik irung bangir nggone Mbak Rahma Lambe duweke sapa dik lawe duwe yo duweku iki piye